Tampilan dari nomor urut 01 Dusun Pinggir. Ketiga
Saiki katamu biyen nopo ninggalake aku wis sundel atiku lo tumetes nelasi pipiku yen pancene wis ra tresno mbok yo kondo dan prasojo kelati aku ora bakal kundeli bareng saiki katamu biyen opo ninggalake aku kaya wis nandel atiku lo tumetes ngalasi pipiku yen pancene wis ra tresno mbok yo kondo lan prasojo saiki ketemu biyen nopo ninggalake aku yen pancene ditinggalke gawe gelo ati sawas Tepuk tangan yang meriah. Buat Pinggir. Dusun Pinggir.